Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Akmal 123. Tetap semangat, kurangi sambat. Kegiatane keluarga minimalis dino iki. Iki aku nyekeli graji. Kira-kira apa tanggo apa ya, Bro? Graji iki lho. Ngorok-ngorok apa kira-kira. Ikuti terus ya, Bro. Keluargane minimalis, kira-kira apa tanggo apa graji iki? Oke, let's go. Iki lho bro, kegiatane golek prank ape persiapan go 17 Agustus. Tiap omah, ngarep omah dikei umbul-umbul ambek gendera merah putih golek prank loro go cagak. Oke bro. Ayo bro. Golek sing kenceng apa sing bengkong? Iya. Wah, kayak kenceng bro. Wah, lugute akeh bro. Tuh iki. Wah, mari kita tel iki. Rezeki bro. Ini bang. Ini dipoto ya. Ini landep. Arek protole ora gelem protol gitu. Protol sambit. Putus ternyata. Rek, rupuan lukut ini. Main batek teh, patih. Main batek aku. Awas, jangan lu. Main batek rene teh, patih. Teh rene le. Rene. Rene keberkan. Gatel rene. Rene teh keberkan pring ge nggo. Tapi kita enom sing kuwi. Ngomong kanggo wala pirong. Saulan iki. Kanggo saulan. Dibrenge wis ketoki wis rubuh kabeh, Bro, iki teluru. Bareng ngetoki iki gedhong-gedhonge. So, pang-pange iki jelek, Bro. Iki koyo ngene iki. Tanganku. Mene ya? Kae lho kok digreji lah pas ngisore iki lho. Lah ya kan umbul-umbul kan pucuke cilik apik. Yen ora telu supen. Kurang meter buku. Ini kurang meter. Yang kok diukur tiga mengarep. Diukur tak piro umbul-umbule. Langsung dipasang kok. Ya langsung ya. Mau menyambut Hari Kemerdekaan Indonesia. Masang umbul-umbul karo gendero. Memperingati
Hari Kemerdekaan Indonesia. Indonesia merdeka. Merdeka. Indonesia ulang tahun. Semoga Indonesia lekas membaik. Virus corona cepat menghilang. Perekonomian Indonesia kembali normal. Harapannya yaiku. Amin. Prenge dhewe, diketoki dhewe. Dinggo-nggo dhewe. Kurang penak piye? Apa-apa ning nggone dhewe penak, Bro. Jadi ben rapi, Bro. Selesai. Ngetok prank ditemani bocil-bocil. Ya, ini bocil siapa namanya? Naim. Ini bocil siapa? Nada. Ini siapa namanya? Zidan. Siapa? Zidan. Oh, Zidan. Ibu wis rampung ngetok ilan nyisi iki karek nggo mengarep rumah karo masang bendera mbek umbul-umbul. Ayo Bro, mengarep yuk, mengarep rumah yuk. Nutupi bendera ne. Walah aku setan. Siram banyu iki atose kok ngene. Tawa. Indi apa? Nguri. Pak kapal. Pak rau apa? Ada kak Mila aja. Tak. Almaciko. Ya. Bulumbule merah putih. Odo bik bendirone. Bulumbul ya dua bu bang ini kereta. Jenisnya yung bulumbul cah. Gendiro ya standar teh gendiro. Rakoh bener rakoh copot iki prenge bi umbul-umbul kok duwu bulu prenge cah sebelah kiwa apa sebelah tangan Bu umbul-umbul umbul-umbul ki yo kiwa gendera tengen aja kwalik gendera kiwa umbul-umbul tengen jenenge wong ora roh yo takon wajar daripada sok roh, sok tahu. Kayak sapa? Kaya wong lah. Kelewat mau wit jeruk ini lho, kayak gitu lewe jeruk biar gak ngeratan. Nah. Ini miring, Bro. Cuma iki nek miring kok kena truk, lho dalane sempit. Mulane tak jejeg wae. Ben ora kena truk. Arah nali genderone. Oh. Ayo ayo. Wes kenceng Mas, tol Mas. Iya, Mbak. Rubah kok ya dedek nom neng ya. Ora ngene bae. Ya Mas Ida nang kok sing anu nek rubah. Oke, bae. Nah. Mama. Alhamdulillah wis rampung, Bro. Masang bumbule lan gendirone.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.